Sampeyan yakini iku kabeh kok daenane sing gawe urip. Nah, petuke wong sing gawe urip iku kapan? Ya engko nek wis bar mati balik mana nang langit pitu lah iku lagi petuk. Lah nong iman niku petuk ana ya kudu iman. Soalnya aku nak petuk Gusti Allah ni langit tu, noyo isini yang kono aku ya meng takbir, tahmid, noyo. Zaman ralatian saiki kono sesuk rono, longa lo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, para sepuh bin sepuh. Pundi niki? Desa Kalangan. Para rawuh, para hadirin wal hadirat ingkang menuli, alhamdulillah. Jam 1 kurang 10. Nggih, kampil. Jam 1 kurang 10 mulai ngaji. Ora nggih. Ya kala-kala ngaji jam 1. Ngajarane murutan tadi. Terus iki peringatan Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan kelahiranipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku sinten? Utusanipun Gusti Allah. Dados dipun sebat utusan. Napa kok diarani utusan? Sampean nek dikongkon, sampean nek dikongkon karo sapa, metuki sapa, niku namine utusan. Lah Kanjeng Nabi niku diutus kali Gusti Allah. Lah kok diutus Gusti Allah ya? Sebab nopo? Sebab nek menungso niku ora eneng utusan. Menungso niku mboten bakal ngerti. Nek menungso niku duwe pangeran. Jadi menungso niku nek ora eneng utusan ora bakal ngerti pangeran. Sampeyan nek ora eneng nabi ya ora ngerti pangeran. Sebab napa? Menungso niku pun iso urip. Pun iso urip tanpa kenal pangeran. Jadi menungso niku pun iso urip. Ibarate ngangge akal niku pun iso urip. Sampeyan delok saiki. Sedaya sing sampeyan lampahi niki adalah pun melewati hukum sebab akibat.
Tapi sedoyo akibat niku diawali kanthi sebab. Nah, hukum sebab akibat niku sing nyebabaken menungso niku ora bakal paham nek sing gawe sebab karo akibat iku jenenge pangeran. Lha apa ono wong manak ya sebabe rabi. Lha apa ono wit tukul sebab ditandur. Ono apa sebabe kok akibatnya ono wong tiba soale ngepit. Apa ono kok wong warek sebabe mah mangan. Dadi donya niki pun dilakoke kanthi hukum sebab akibat. Mulane kabeh menungso namung goleki sebab supaya duwe akibat. Pengen mangan yo nyambut gawe. Pengen enak yo nyambut gawe. Niku donya. Nah, di balik itu semua dunia niki ono sing duwe. Nah, mulai to terkuak suwe-suwe. Oh, ternyata dunia iki meng bagian dari dunia sing sakliyane sing didepi sing garai onone sebab karo akibat. Saya suwe saya ngerti, oh ternyata dunia niku ora mek ning kene iki. Ana sing mirip kaya dunia iki. Ning ndi? Wong ana. Lah niku sing roh niku jenengane ilmu pengetahuan. Oh ternyata ning dunia niki ana jenengane galaksi. Ternyata ana jenengane planet. Ana jenengane rembulan, ana jenengane cakrawala yang lain. Kan sedikit demi sedikit kan terbuka, terkuat. Oh, ternyata sing disebut langit iku ora meng ning kene iki, bahkan lapis yang lain juga banyak. Kan suwe-suwe kaya ngoten niku menungso dengan ilmu pengetahuan. Lah iki apa? Lah ya kuwi jenengane kaenane pangeran. Ning ngono to. Mula sesuk sira setelah melewati hukum sebab akibat iki ana mandheke. Lah mandheke niku kapan? Nek ana mati, aku mandek. Sebab akibate dunia niku mandek nek sampean mati. Lah mati ku nanti. Nah iki kan pertanyaan-pertanyaan sing ora takok ngono wae ya urip. Ngono lho menungso lho. Ora usah tekan kono ya urip. Dadi ora usah tekan mahami pangeran, mahami malaikat ngono ya menungso iku urip. Tapi sakbare urip, sadurunge urip iku menungso iku nendi? Lho kan ngono. Nah, iku tugase Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku tugase napa? Nduduna menungso sadurunge urip, sakbare urip. Dan iku niku sing mula ana donya iki butuh jenenge utusan. Nek ning donya iki ora ana masalah sampean ngandel utusan, ora ngandel utusan, padha uripe. Sembahyang ya urip, ora sembahyang ya urip. Poso ya urip, ora poso ya urip. Urip
percaya Gusti Allah ya urip, ora percaya Gusti Allah ya urip. Wong ning kene wis berlaku hukum sebab akibat. Ora ana lahir nek ora ana wong lanang karo wong wedok turu. Anane wae lahir gara-gara ana turune wong lanang, wong wedok. Lha terus hukum wis kanggo hukum sebab akibat. Ha iku jenengane itu dunya. Cuman sak durunge ana sebab, sak bare ana akibat iku menungso iku nang endi? Lha iku tugase Kanjeng Nabi. Mula Kanjeng Nabi nduduhno ana jenenge pangeran. Nah iku tugas utamane Kanjeng Nabi. Mula Kanjeng Nabi niku tugas utamane niku mulang iman karo menungso. Iman nang sapa? Nang Gusti Allah. Niku. Niku. Lah menungso niku kok butuh memahami iman. Lho sebab menungso sing ana ning kene niki mbiyen niku berawal dari sesuatu yang menungso sing kawitan. Paling gampang klopo sing sak niki niku teko klopo sing sak durunge. Salak sing sak niki niku saka salak sing sak durunge. Sapi sing sak niki teko sapi sak durunge. Sing sak durunge, sak durunge, sak durunge niku sapa? Wong sampean kan ya saka wong tuwa. Wong tuwa wujude saka simbah. Wujude simbah saka buyut. Wujude buyut saka canggah. Wujude canggah saka wareng. Wujude wareng saka udhek-udhek. Wujude udhek-udhek saka gantung siwur. Wujude gantung siwur saka tarangan bodol. Tarangan bodol wujude saka tebok boso. Wujude saka ndi? Saka gopak sinte. Wah, tak dawa lho. Lah sing kawitan wujud iku sapa? Sing digawe karo pangeran. Wujude niku Nabi Adam. Lah mula Gusti Allah jelasno sing jenengane menungso niku wujud pertamane Nabi Adam. Lah Nabi Adam niku sapa? Menungso kawitan. Ora perlu dijelasno karo Gusti Allah sebab Nabi Adam niku tesih petuk kali Gusti Allah. Lah teng pundi petuk yo teng akhirat mriko. Jelasno Nabi Adam petuk pertama niku teng kampung asli ni mriko. Di cakrawala mana? Cakrawala ketujuh. Di langit pitu lah ning di panggonane ya wis sembuh pokoke ning kono. Lho niku lho dadi sekedar jelasno ngoten tok Nabi niku ngandani. Oh menungso kawitan niku jenenge Adam. Nabi Adam dia anak jenengane Habil, Qabil, Tawruse sampai zaman Nabi Muhammad. Lah menungso niku nek bar ilang terus ana wujud anyar, ilange nandi? Balik teng ngarsane Gusti Allah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah ben menungso paham kaya ngoten niku butuh jenengane rasul utawa utusan. Mundi ku tok. Dadi tugase nabi niku memberikan kabar nek menungso niku sadurunge wujud sing saiki niku berawal dari wujud-wujud yang sebelumnya. Nah, wujud pertama sing digawe Gusti Allah niku jenengane Adam. Nah, Adam ora perlu dijelasno karo pangeran, soalnya tesih bareng kare pangeran. Tapi anak putune Nabi Adam sampai dina niki butuh dijelasno
supaya ngerti nek menungso niku bakal wangsul sakbare wujud niku wangsul dateng ngarsane Gusti Allah. Lha mek ngono tok. Itu mulane diarani utusan niku nameng jelasno menungso niku ana asal usule terus baline neng ndi. Niku tugase nabi. Mulane nabi niku disangoni iman Islam. Soale nopo? Iman niku nggo jelasno menungso sesuk sampean balik petuk Gusti Allah mulo percaya. Senajan saiki niki hukum yang berlaku hukum sebab akibat ning sampean niku bakal dipethukno kalau sing dadi sebab karo sing dadi akibat petukno jenenge wangsul niku lha mulo iman teng Gusti Allah wong ning dunya ya sing duwe motor ngoten niku sampean percaya gak percaya motor niku ya ana pabrike lah sing ning Boyolali niku ya kudu ana perwakilan saka pabrike bengkel menapa nek ora ngono menungso niku ora lali ora eling mulane menungso niku di kayak keterangan karo Kanjeng Nabi nah sampean niku mlano iman nang Allah dunya niku mlano melu nabi niku ciri-ciri napa wong iman niku melu nabi ngakoni Gusti Allah mlano sampean nek melu nabi ya sing pertama kudu ngakoni ciri-cirine wong sing ngakoni Gusti Allah paling ora iku ndase kecedhot masya Allah cikil pecak telek subhanallah arep ngombe bismillahirrahmanirrahim lho niku ciri-cirine wong delok bledhek masya Allah entuk enak alhamdulillah ngono tok iki jalukne sampean ora perlu petuk wong urung wayahe apa petuk karo sampean imani pokoke sampean ngandel tok urung petuk durung wis to ngono tok jalukne wa malaikatihi lan malaikate Gusti Allah lho sampean wis pokoke kudu ngandel ngono tok malaikat iki 10 sing jenengane Mungkar, Nakir, Raqib, Atid sing bakal ngedhunke wahyu jenenge Jibril sampean rasa takok ya iki Jibril iki penggaweane apa wong nabine wis rampung rasa ngono pomane sampean takok Israfil iki yo penggaweane apa saiki wong le nyebul trompet urung wadang niku mlane niku iman niku ora perlu sampean buktekno ngono ora perlu pokoknya penting ngandel ngono waku tu bihi lan kitabe Gusti Allah ana Taurat ana Injil ana Al-Qur'an sing Injil ben diurus Nasrani sing Taurat ben diurus Yahudi lah awake dhewe wong Islam ngurus Al-Qur'an anar sampean urus 30 juz ya apik nek sampean iso ngurusi 30 juz jikuk kabeh jenengane Hafidzul Qur'an grosir lho sampean ra kuat grosir yo ngecer wis aku ngecer Yasin tok wae sing sregep Yasin nan apa sampean ngecer kulhu sing sregep tahli ahlilan apa ngecer sak ayat semilai rahman rahim nek ngono sik kedawan ya wis sak huruf tok nek ditimbali garwane jawab nun wis lho ya wis sing pokoke penting duwe wa rasulihi lan utusane Gusti Allah kuwi mau Adam Idris Nuh kuwi saleh. Nah sampean kudu yakin nek donya niki ana akhir jenenge kiamat. Nah, sing garai sebab akibat elek apik mau Gusti Allah wa bil qadri khairi wa syarri min Allah taala. Kadang awak dhewe enak, kadang ora enak. Lunga ngaji kok bali kempes. Kok yo ora enak. Tapi Gusti Allah ngatur soalnya nopo neng seberang kono ono sing ngenteni ban kem pes jenengi sopo tukang tambal ban sampean kesel kabeh awake ngono yo ono sing ditugasno karo Gusti Allah nunggu wong kesel jenengi tukang pijet
Saman mana orang iso metu Gusti Allah ngedunke ilmu carane ngetokno anak ora lewat dalane. Ono jenenge sesar. Tapi ora nduwe weton niku. Angkatan. Loh, di dunia iso ana gathukane kabeh. Nah, kuwi sampean yakini iku kabeh gaenane sing gawe urip. Nah, petuke wong sing gawe urip iku kapan? Ya engko nek wis bar mati balik maneh nang langit pitu. Lah iku lagi petuk. Lah ana wong iman iki petuk ana ya kudu iman. Soale ku nek petuk Gusti Allah nang langit ana ya isine nang kono ku ya meng takbir, tahmid ngono. Nek sampean ra latihan saiki ngono sesuk rono longak lho. Longak. Mulane lho iki munggarene kok ora ngerti kelakuane wong kene. Oh iki ora penduduk akhirat swarga, penduduk neraka dideportasi sampean karo malaikat. No. Nanti mulane terus nglakoni Islam napa syahadat. Ya sak umur-umur ra ketang pas rabi pokoke syahadat. Salat ya apa sampean arep paket lengkap sedina ping 5 apa paket himat setahun pisan riyo. Riyoyo apa seminggu pisan Jumatan monggo. Nggih. Waktu dia zakat lan ngetokno zakat setahun pisan ra ketang zakat fitrah. Poso ya ra ketang awitan karo tekburine tengah hebo bolong. Ya apik pokoke ra kuat ya wis penting dilakoni aja ngasi kok wis ora poso. Melu riyoyo ngecat omah lha niku sing angel. Karo lunga kha haji. Nah itu ketentuane Gusti Allah. Nah niku sing diulangno karo Kanjeng Nabi. Nggo napa? Nggo ngakoni kali sing gawe urip. Soale sampean kemarani maneh petuk karo sing gawe urip. Balik ning langit pitu jenengane napa? Akhirat. Nah itu tugasnya Nabi ini mek ngono tok. Mula sampean ning kene niku dikongkon nglakoni niku. Lakoni iman karo Islam. Niku nek ning kene. Orang lakoni, yo dunya yo ora apa-apa nek ning dunya. Tapi sesuk sampean mati ku ditakokno. Mayahe wong nglakoni apik kaya sakniki kok tekan kono kok ora iso ya dianggep ora penduduk lah langit penduduk neraka akhir deportasi meng ngono tok. Mulane Kanjeng Nabi ora galak-galak. Dadi tenang rek jelasno Kanjeng Nabi iki lho Kang, iki ngene sedaya. Dadi ki fungsine utusan niku mek niku. Jelasno nek menungso niku sesuk kok ana menungso nek ngerti-ngerti kok yuk mati iki nandi kok ngerti-ngerti lahir nah sadurunge lahir iki nandi ya iku tugase Kanjeng Nabi nek neng kene sampean lakoni ora sampean lakoni ya padha manuke dolan ya ora nek tugel ngene ora goro ya ora nek penceng ya ora sembayang ora sembayang kadang sing ra gelem sembayang malah di duwe sing sregep sembayang malah ra ditu duwe lha iku karena apa di dunia ini sudah berlaku hukum sebab akibat sampe nek ra nyambut gawe ya ora ndek duwe kejaba dikeki duwe tapi nek sesuk begitu bar ora ono balik rono niku sing ditakokno niku napa. Sing sak ditakokno niku keyakinanmu arep lunga nandi sakbare mati lan niku. Nah mula Kanjeng Nabi ben iso jelasno bahkan sampai diunggahno ning langit jenenge Isra Mi'raj diunggah iki lho. Hadi sesuk menungso iki bali irene. Ku lho iki kerajaanku jenenge Gusti Allah. Nah supaya manusia bisa berhubungan karo aku neng kene tak kei sistem online ngoten niku jenengane
sholat sistem online. Ini Kanjeng Nabi. Lalu Kanjeng Nabi itu disangoni Quran. Quran itu ya produk langit mereka. Balhuwa Quranul Majid fi lauhim mahfud itu ya downloadan, ngoten lho. Lalu men njuk lali men niku tok tugase Nabi. Nah mulane sak iso-isone awak dhewe niku sebab mengidentifikasi diri ngandel karo Nabi, mula umatnya dikongkon nyonto Kanjeng Nabi. Monggo sampean nyonto Nabi wis tergantung ceritane piye Nabi sampean conto. Mulane sampean rasa ribut ana sing entuk cerita Nabi iki jenggoten ya. Akhirnya dia nyuntuh jenggot jenggotan. Ono sing entuk cerita Nabi katok cingkrang ya, ono sing akhirnya nyuntuh katok cingkrang. Ono sing entuk kabar Nabi tiang wedok itu tutupi ketok mripate tok mlo, ono sing nyuntuh ngoten niku. Ono sing dikabari Nabi iki lek dahar nganggo driji tiga, mulane ono sing nyuntuh makam nganggo driji tiga sebab sing dimakam soto. Yo kocar ka acir ngono kuwi lha emang ngoten niku ta ora monggo nek ngoten-ngoten niku. Nah iku mlano Kanjeng Nabi niku ngabari niku nomor loro Kanjeng Nabi niku dicun conto lah monggo sampean nyonto sing pundi wong kabar Nabi niku yo macem-macem. Ono sing ngabarke jare Nabi nek takbir ngene, ono sing ngene ya monggo aman karep milih sing endi mawon. Kabari Kanjeng Nabi. Mulane ana hadis sing nyeritakno Nabi. Sampeyan waca Sahih Bukhari, Sahih Muslim niku kala-kala sampeyan waca nek ora iso maca Arabe ya diwaca terjemahane mawon. Niku lengkap niku Nabi ku ling ngendikan kepiye, ling ngulang kepiye. Ana. Nah iku sesuk sing dadi sangu awak dhewe petuk Gusti Allah. Sangu karek nglakoni ngoten mawon. Mulane wong Jawa niku mboten ribet nek bab agama niku. Wong Jawa niku bahkan ngelingno urip aja lali sangkan paraning dumat dumadi meh ngono to. Nek cara Arabe ya innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nek cara mbambai dhewe pokok uripmu aja lali napa sangkan paraning dumat dumadi. Supaya ora lali sangkan paraning dumadi, mula sampai urip iki didadekno kaya lakone tembang. Sing jenenge tembang maca pat. Ngoten to, uripmu ku nek iso maca barang papat. Barang papat niku napa kancane nyawa sing manggon ning jero raga. Nyawa menungso niku duwe kanca papat. Sebelah tengen iblis loro bagian sebelah kiwa iblis loro bagian nyasarno, sebelah tengen malaikat loro gandol gandoli. Mulane menungso niku duwe jin korin kalau hafadho. Wong Jawa ngendikake nameng sedulur papat limo pancer. Mula pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo tengen nganggo kiwa. Nek pengin bojo ayu nek nganggo tengen macane ya Rahman ya Rahim. Nek nganggo kiwa sunah mataka jajiku jaranku uyang. Pengin rusak nek tengen la haula wala quwata illa billah. Nek kiwa sunah mataka jajiku bantung bondo. Oso pengin sugih nek tengen ya fataku ya rozak salat duha. Nek sing kiwa nang gunung kemu kemukus. Lha sing ngoten niku tok padha. Mlano kiai kali dukun niku apa? Padha angger tirakat iku wat ya dungane man. Mati golek pitik ilang tak kok kiai ketemu tak kok dukun ra tau adus kok ketemu. Ngene ku ngelingno ngono niku tok. Nggih, padha padange. Ming padange siji padange lampu, siji padange omah kok obong. Golek pitik ilang nganggo lampu ya pitike ketemu, nganggo blarak dikendul diobong pitike ya ketemu. Lampune isih utuh blarake entek kok obong. Aku pitene nar kali nur ngono tok.
Nah mula menungso niku sing melu Kanjeng Nabi dielingno sangkan paraning dumadine menungso saka tembang Macapat kang kawitan jenengane Mas Kumambang. Mas Kumambang niku napa? Kemambange nyawa medun ngalam dunya sambut ngapati mitone nyawa medun. Nek wis bar Mas Kumambang anak menungso kesusul tembang Mijil. Mijil niku napa? Lahir. Nek lanang akeh kahono wedhus loro, nek wedok siji lan nek wandu siji setengah. Waduh, niku tembang kelahiran. Sak sampune menungso lahir, tembang berikutnya napa? Jenenge Kinan. Dicili-cili sangonono kanthi agama, kanthi akhlak diwulang ngaji, kenalno agama, kenalno pangeran, kenalno Kanjeng Nabi ku jenenge Kinanti. Cilik-cilik ora dikinanti, ora diulang ngaji, bubar soalnya anak menungso kesusul tembang si nom. Bakal dadi cah nom wis mulai ndablek. Tauturane wis wangel nek wis cah nom si nom niku. Napa malah nek wis bar si nom tembange asmara Dono wis mulai ke taman asmoro wis jatuh cinta tak kucing rasa coklat. Wangel niku. Tahapan asmoro Dono niku tahapan paling rumit. Nek wis jatuh cinta niku. Nek wis bar jatuh cinta asmoro Dono tembangi gambu. Jumbo lanang wedok wis mulai rabi bangun rumah tangga. Asak bare gambu dandangku. Lho ketemu dandang pahit, ketemu gula legi, ngrasakno manis pahitnya kehidupan. Tuk bojo bagus ganteng duwe akeh yo gula legi. Tuk bojo wis rupane elek senane ngeslot yo pahit. Entah jenengane dandangku gula. Nah wis bar dandang gula menungso kesusul tembang durma wayahe urip berdharma. Bakti khairun nas anfa'uhum linnas, cara gedang metu wae, cara pelem metu wae, lah menungso takokno wae apa? Nek ndek bondo tokno bandamu, nek ndek tenaga tokno tenagamu, nek duwe ilmu tokno ilmumu. Soale nek durma ora nang mbok lakoni, menungso kesusul tembang pangkur, ngerti-ngerti wis wayahe mung kor dengkul wis mulai linu, untu wis mulai protol, mangan salak kletos apa biyen kletose apa kentose kletak pecah, saiki mangan apem mbuh untune copot iku jenengane pangkur wis nang mungkur. Sing sinom tatunaga mangap kok wis mengker dadi gambar cacing lan umpun. Ku pangkur. Pangkur kok ora nang mungkur kesusul tembang megat roh dipegat ruhe ma mati terakhir tembangi pucung menungso yang dipocong seluku-seluku bak lah itu terlebok ke lawang ciut peduk malaikat mungkar nakir. Jadi urip ini kudok dijelas no. Ini ku tugasnya Kanjeng Nabi ngilik no menungso ojo lali nih menungso ini ku bali tengar sana Gusti. Lah bali rono sangune agama mlo kita panjenengan sedaya kasil mengono tok lah wong kene wong iki kalangan yo wis ngerti rasa tak jelasno dawa-dawa ya wis paham jenenge wong kalangan iku wis pinter kabeh wis ngerti agama ngerti butuhe wis paham meng dablek ngono meng dablek mlano kula kadang ya saya dielingno alon-alon pelan-pelan dielingno cek gak lali niku mula diuben eling diwontenke pengajian peringatan cek ingat ngono to lalu kita panjenengan sedaya diajak peringatan iki cek inget cek eling nek donya iki ana sing duwe saiki ya ngandel ya karepmu ora ngandel ya karep
karena bahkan Kanjeng Nabi mawon diparingi raja kali Gusti Allah onten khotamun nubuwah isma syikta fa innaka mansurun. Urip sak gelepmu Muhammad, tapi suatu saat sira butuh pitulungan. Nah, pitulungan kapan? Nek petuk Gusti Allah. Alhamdulillah kita banyak sedoyo. Kaya klopo ngene iki ya isine ora didonor, ora dipenek ya ora tekan. Tapi sak durunge dipenek iku kok diku uwit. Nah, asale klopo teko ndi? Ya klopo sing sak durunge. Wah, sing sak durunge kapan kawitane? Ya digawe Gusti Allah. Niku tugas mulo diarani utusan. Sing ngutus Gusti Allah. Niku lanane jenenge rasul niku. Tugase ngabarno, mengabarkan sesuatu sing potensi menungso ora ngerti itu besar, yang potensi menungso ora paham iku gedhe. Mulane Allah ngirim utusan sing terakhir Kanjeng Nabi. Mulane Nabi Adam diarani nabi, mboten diarani napa utusan. Lah diutus nang sapa? Oke awake dhewe. Nabi Adam itu ngulang sapa? Ya paling ngulang Siti Hawa. Sing Siti Hawa ya wis paham Gusti Allah. Niku mulane Nabi Adam yang diulangi wa adlama Adamal asma'a. Ya ini ra apa-apa nek iki hidup di dunia ora ana perang nganggo sebab, ya ora ana akibate. Tapi pelajarane donya niku sesuk kanggo nek wis niki nang persoalan ini sing kadang yang mboten paham. Lah terus agama iki nek ning donya piye? Ya agama nek ning donya ya nganggo cara donya. Agama wong kek ning donya ya cara donya. Sembayang niku ya akhirat, tapi begitu ning donya ana donyane sing gak iso dipisah. Napa? Salat niku nutup aurat, tutup aurat niku kain, kain niku pabrik, pabrik kain niku Cina. Mula kehidupan agama niku kudu rukun karo sepadha-padha. Soale sing nyiapno kain niku Cina. Cina ne lunga udan. Ya sampean kok ngeten iki. Ngaji ngene kan ngaji agama, tapi jaket ini niku sing nyiapne pabrik jaket. Niki ngaji mawon ngombene le mineral larutan penyegar. Ya sing duwe wong liya gitu niki dari mulane donya. Lunga haji ya berhubungan karo wong Yahudi. Soale sing duwe pesawat wong Yahudi. Yahudi kok pateni kabeh ya nglangi. Ini agama ning donya, mulane agama kudu rukun karo donya. Ngono aja dipisah-pisah. Oh iya agama ini urusan dunia ini gak iso. Kenapa? Agama ning donya. Ngaji ngene iki agama, tapi mikir iki donya dilalah sing gawe iki Jepang. Lunga haji niku akhirat, tapi begitu arep lunga ning bank, bank niku donya. Donya. Lan urip ning donya iki sepadha-padha sing rukun. Mulane umat Nabi dikongkon rukun. Beda agama ya wis lakum dinukum waliyadin. Nek beda kemampuan ya lana amaluna walakum amalukum. Nek beda bangsa wajalna kum suuba wa qaba ila. Nah, mengono tak fungsine ini. Mula alhamdulillah sampean masih ning Boyolali oleh kabar saka Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi ini lahir di Mekah, ya Mekah, tapi ada di sini alhamdulillah oleh kabar karek ngetut ngetut no. Mula saya ini sampai karek istiqomah menutup, mula tak dongak no kabe iso istiqomah derek Kanjeng Nabi. Semoga-moga sedaya pinaringan istiqomah, sedaya pinaringan syafaat Kanjeng Nabi. Al-Fatihah. Wairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'ma bika fi mazidah.
Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ij'alna ummata sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad, Allahumma farrij ummata sayyidina Muhammad. Isfa' lana ya Rasulullah, isfa' lana ya Rasulullah. Birduka ya Allah. Loka ya Allah, bishadukirduka ya Allah. Birkamatirka ya Allah. Ijal awladina dhuryatina dhuryatina salihan salihatan. Ahlil ilmi, ahlil khair. Ahlil ibadah al-Qur'an. Usul kiamat al-masir maqwasidana maqwasidana al-akhirah. Warusna rizqan halin bernusina abayna ummatina mishaykhina mishaykhina jadina rizqan. Allahumma rida harimna jirama rida fitna maqam wafina alam. Allahumma jirama qabar mata maradil jinan. Allahumma jirama matam rida jamin qubim mili alamutu Rasulullah biyaqumna nirgila rabbiki radiyata marudiyya. Fadkhuli fa'in fadkhul jannati rabbana atina fit dunya hasanah. Fil akhirati hasanah waqina adhaban nar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على سيدنا محمد.